nyingkar nyingku nyingkur ngene lho Pak tangane kudu ya Allah ora cakep tangane ora cakep lah gede-gede sak ya Allah ngene iki garapane mesti mak blek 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 blok ya Allah tangane Mbah Wo wiwitane nyingkar nyingku cek kok Mbah Wo anyar po iki lah ya wong enggak ora kena kok sing cekel kuwi tapi sing keri udu kuwi mbakmu culno mbakmu kadang tak cekel nyewekel jempolan sing dibayangne kok ya adoh men lingsem yen ke muta mlaku wong kok naknuk lelampahan kangka entek mbokmu entek ya isik to isik ya tresno tulus najan nengku buk asmara cengkoke dhewe-dhewe ya Mas iya nggawa dhewe-dhewe ra dadi ngapa ning sing penting tujuane kan ke gubuk asmara tujuane gubuk asmara yuk kita budal ya ayo kita budalkan suwimen aja mbokmu ngelakon tenan awake iki ya aja senajan nang gubuk asmara daging apa wujude katresnanku karo suliramu kuwi pokoke ya pokoke jan tenanan gubuk asmara biyen nate tanggo andum tresno tanpa batal tanpa koso botapote ke taman asmara sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa warga leren nang gubuk asmara bersamanya Satrio juga terima kasih Gema Nada iya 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 terima kasih lagi nyimak di live-nya Mbak Yu Suparti Sinden matur suwun selamat sore jos
asmara yen ati kanggo andung tresno iya tanpa bantal tanpa kloso abote ke taman asmara hae kaya mengkis to Mbak mengkis ya dilerekke dhisik to biasanya kae lek mengkis lerek mie dulu Didik iya mie sik pondi mie ora enak kok gawe ngono gubuk kae ya Mas iya gubuk kae nyimpen wati nganti besok aku makan saiki ater gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino catetan sajroning ati datan lutut saya merang ati aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara